Kulo nate disurati ulama Al-Azhar dimaki-maki. Nggih kula kan sering surat-suratan mbek ulama-ulama seluruh dunia. Mulane kula mulang tafsir PD, kula nu roh kelakuane ulama tafsir sak donya, sering surat-suratan. Dimaki modal mboten salah kula, salah ulama Indonesia pada umumnya, tapi sing dimaki-maki kula. Gara-garane iku wae disurati ngeten ya, Pak, kenapa ulama Indonesia percaya cerita Israiliyat? Padahal enggak benar, itu enggak boleh. Apalagi Wahabi, gedenge pol ambek cara nafsiri ke Indonesia, mereka percaya napa? Israiliyat. Nggih kula surati malih. Pokoke walhasil surat-suratan, misalnya Israiliyat ngeten nggih contoh ini ben sampean ngerti nggih. Niki tak anggap niki ngaji bonus niki kula nu sakjane peprai tapi kula rada kulino napa prai. Misalnya Nabi Dawud. Keyakinannya kiai sak Indonesia, ora trimo sak Jawa sak Indonesia. Walhasil kan jarene cerita Nabi Daud kan di bojo pinten? 99. Lah duwe pengawal jenenge Uria. Uria ku di bojo kan. Ya bojone Uria tenan. Kila bojone wakila lagi dilamar. Tapi nek kula setuju sing lagi dilamar. Jadi ora jorok teman-teman gitu. Oh suri. Jadi misalnya kan ya aku di bojo 99. Ruhin pengen lamar cawe wedok iku. Delala kula nu seneng sing ape dilamar Ruhin. Tiap Nabi Dawud mikir, aku di 99. Tetep dibantah mbek setan, tapi ra ono sing kaya iku. Repot to. Ya tapi bojomu 99. Ya tapi ra ono sing kaya iku. Nah, hasil intine tetep kudu entuk sing sitok iku. Paham ya? Alhasil ketika Nabi Dawud itu raja, King David itu raja. Raja itu ada 7 sab pengawalan, rumahnya itu privat. Nah, ketika Nabi Dawud itu seorang raja, kan mesti mulai dulu raja itu modern. Kalau ada tamu ya lapor lewat pengawal macam-macam. Tengah-tengahan beliau ngantor di kerajaannya. Wahal ataka nabaul khosmi istasawarul mihrab. Iddakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf. Nabi Dawud kok kaget. Ada 2 orang langsung bisa masuk ke istana tanpa prosedur pengawalan. Padahal 7 lapis pengawalan. Pas Nabi Dawud kaget, fafazi'a minhum qalu la takhaf. Wes ora usah mbok kaget ngene, pokoke aku iki ndek masalah, putusno sing bener. Gak usah kaget-kagetan. Qalu la takhaf. Iki pokoke ana masalah ngeten. Khosmani bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tustit wahdina ila sawa'is sirat. Wes ora usah mbok kaget, iki ada masalah. Kaget gak penting. Apa masalah? Niki lho duwe wedhus 99. Niki dulur kula, duwe wedhus 99. Inna hadza akhilahu tis'u wa tis'una naja. Niki dulur kula di wedhus 99. Lho ngono kula dhe sitok wae dijaluk. Niku dolem napa mboten? Abu Daud padha wah dolem banget. Wah sentai dolime jare Daud. Qala laqad zalamaka bisu'ali najatika ilani aji. Wa inna katsiran minal khulata ila yabghi ba'duhum ala ba'din illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa qalilum mahum. Wah iku dolem banget. Wis kelakuane wong-wong fasik, wong dolem. Sing ra nglakoni iku mau soleh-soleh tok. Wis beda dekne jauh. Mun tenan dolim, yo dolim tenan, ilang wong loro iku. Bareng wong loro iku ilang mikir. Lha iku ra aku. Lha iku ra aku. Lha iku mulai wadon Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharara raki'am. Wah, anak dekne langsung sujud nangis. Masyaallah kok dicontokno wedhus. Wah itu hampir semua kiai Jawa, cara maknani ayat itu ya begitu, maksudnya gitu. Tapi kalau orang Wahabi, orang Mekah, orang Al-Azhar itu tidak terima. Itu Israiliyat. Gak boleh ayat itu dimaknani demikian. Matek kula itu kalau ngerubah tafsir seluruh Indonesia, itu mulai apa saja. Mulai terjemahan Jalalain iki Misbah, Kiai Bisri, wong kula nggih maca kabeh Al-Iqlil, Al-Ibris, belum yang miliknya Ahasan sampai milik Hamka, sampai milik Depak, sampai milik saya. Lho kula wis ngalim lah semua terjemah teng Indonesia kula waca, iki kula waca sing kira-kira rawan masalah kula wacani kabeh. Mulane kula dibedak ruhin wis kaduwen cara mlayu men watu. Mulane dene ra usah bedak. Wis taslim ya terus ngaji ngono dadi enggak yang sampean dengar ceritanya kan begitu kan? Tapi orang Mekah itu tidak terima. Sehingga Al-Azhar mengeluarkan tafsir jenis Muntakhabut Tafasir. Itu hanya pakai tafsir yang bil sunnah atau bil ahadits. Saya punya Muntakhab. Semua tafsir modern saya punya. Wah, repot.
Lah padha ra roe. Lah nek padha ra roe sing penting ki aja muni makna iku cara pengiran. Maksudnya sing penting cara kula. Dadi aku nurut tak surati. Sing muni cara pengiran kuwi sapa? Wong cara aku. Lah sampean masih bener lah kowe rawani kan muni cara pengiran. Ya ndak berani cuma berdasar hadis sahih nek padha wae padha ra roe. Padha nah ya menak israr roh iku aja muni hadza hukmu walakin qulu hadza hukmu Umar. Iku arife. Kamu jangan bilang keputusan saya keputusan Allah, tapi muni keputusane Umar. Nak menawa salah iso direvisi. Paham ya nak iso salah, nak menawa salah saged napa? Direvisi. Paham ya, tapi nggih niku wau. Mulane wau makna sentir wau nak menawa salah, ya muga-muga salah. Iku iso direvisi. Sing jelas ning Quran ra ono sentir. Paham sing ana mau az-zujajatu kana kau kabul. Lah dhisik agar zujajah iku sentir. Saiki wong bayangno. Tapi aja listrik seiso wae suatu saat ana wong luwih canggih menemukan partikel apa sing luwih canggih timbang napa? Listrik. Wong listrik seiso konslet. Hidayate apa ora iso napa? Konslet. Kan kita ndak pernah tahu. Pokoke maknane kira-kira nuri Allah nurun ala napa? Mane nak debat ngoten wae harus diakhiri. Pokoke cara aku gak mungkin. Ya ampun Mbah, ampun bar nih, ampun clear nih. Ngenyak aku terus akhirnya debat terus dilurusno. Paham ya? Jadi aja geman muni debat muni hadza hukmu wa. Kecuali yang mujma' alaih. Misalnya cara Allah puasa Ramadan wajib. Lah niku mujma' alaih. Nggih. Tapi misalnya ada orang kutub selatan, kutub utara. Terus misalnya terus Ki Misbah istihad, nak cara aku posone 12 jam Gus dipadakno umume poso 12 jam. Terus ana Ki Liya muni nggo ikhtiyat 13 jam. Terus ana sing Ki Liya muni ora 16 jam dipadakno mbek Eropa mergo lebih dekat napa? Eropa kadang poso 16 jam. Lah ngoten niku masalah napa istihad, itu boleh beda. Lho nggih ada cara sampean dadi ulama ning kutub ura kutub selatan. Nggih maca takrib ning kutub ura kutub selatan nak darani ngenyek. Waktu subuh ku entek nak mledheke srengenge. Ya ora tau entek. Ora tau ana srengenge. Berarti kono salat subuh. Ora entek wektu napa? Engko cerita duhur mulai srengenge lengser. Jare wong kutub utara, kiai iku bakas sapa wae. Srengenge ya ora ono, kok lengsere. Waktu asar entek nak srengenge surup. Surup terus, Mbah. Lah iya misale mulane kiai-kiai Indonesia sering dinyek mbek ulama Arab. Indonesia kok akeh wong alim, mergo Indonesia dilewati khatul istiwa, katul istiwa. Delalah waktu salat sing ning Mekah gaya polane padha mbek ning Indonesia, mergo padha-padha dilewati khatul istiwa. Dadi ana zalatis syamsu, ana gharabatis syamsu, ana talaatis syamsu. Jajal misalnya kitab takrib waca ning kutub utara. Nak ra santri ngowah-ngowah. Pak Yai ku bahas apa saja. Terus ngene ra ono. Mulane adiru aklun waladina liman la aklala. Mulane kula nate ditanglet ya niku. Anggota Rabitatul Alam Al-Islami. Oleh takok kurang ajar tenan. Poso rata-rata kan 12 jam nggih. Anggap ae poso rata-rata 12 jam. Iku nak Mekah Indonesia kan terpaut 5 jam nggih. Mekah Indonesia terpaut 4 jam nggih, 4 jam. Nak sama Jordania itu terpaut 5 jam. Kalau nanti pas umroh 2009, terbang dari Jakarta, saya ingat betul, saya terbang itu jam 1 siang. Dari Jakarta, 2009 kalau umroh. Kata krunya pesawat itu di langit 10 jam. Jelas penerbangan 10 jam, berarti kan jam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Harusnya saya masuk Arab Saudi kan jam 11 malam. Berarti kalau jam 1 misalnya kalau kepengen buka, misalnya poso Ramadan, kan hanya butuh 5 jam kan? Rungono nggih, kalau saya sudah puasa jam 1, untuk buka kan mau ngenteni 5 jam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Setelah terbang beberapa jam, katanya 10 jam, landing teng King Abdul Aziz itu jam 5, srengenge cek padang. Lha cara poso tak kebala wa minkum. Cek padang musim bandara. Jare terbang wis 10 jam cek padang. Lah saiki misale ana pertanyaan fikih. Pasane nganggo jam apa nganggo surupe srengenge? Nah nganggo jam kan wis oleh buka wong wis 10 jam kan. Pasane wis bar sangka jam 1 wis 10.
Jebule bar 10 jam isik. Jam 5 ning Arab Saudi. Nah saiki diwalik. Wong Arab Saudi sugih di jet pribadi. Jam 11 awan wis ngelak terbang ngetan. Mestinya nak jam 11 dia kan dijak butuh poso 7 jam ya. Andai kan dia di Arab Saudi kan kalau jam 11 masih butuh 7 jam. Terbangnya tan kacek 4 jam. Berarti 7 dikurangi 4 3 jam. Moro Jakarta wis jam 8 kan mosok ora oleh buka. Padahal pasane orang genep jame. Kira tau mikir ngono to? Nah, iku enake ra dadi pakar.